pemirsa, aku gak tahu ngewangi pae. Ki karek ngoceki nanas. Nanas iki mari yo. Warna. Apa ini ngoceki nek apa ngarani memasah beso ijan. Waduh. Carane tuh sarapan mau tak tukokno. Nggone gurine lampet. Di ini gone bamina po wedes lah gak tak tukokno engko nek ketian pedes. Rudi ora tak tukokno ya. Ini lawuh bamina rame kene kono mobil-mobil tok. Oh, Enak suasanane yo enak koyo ngomong desa-desa ngono lho Pak. Enek kasibune dhewe ning arep tapi koyo pendopo cilik. Nek ngoceki nanas sih matane mripate nek ngarani bener-bener iki di resiki. Paling senenge aku ngresiki mripat ngene iki pemirsa nek ngewangi pae. Biyen ngoceki timun. Biyen ngoceki timun iki nggo peso sadurunge enek keritan. belakang aku. Mangsa depan. Gak apa-apa. Kualitas sak iki apik. Arab. Iki wis kadung ora apa. Potong-potong. Kualitasnya apik kuwi. Jelas banget iki aku isi. Sing ngene apik nek penyamar. Jawa. Mari punya nama. Aku ngarep. Hatene beda. Ukuran. Semudan iki laris, Pak. Kau semutan dulu. Coba aja. Nek gak semudan jam 12 ya. Jam 12 wis entek nek semudan iki sore ngasar. Pelem sak pirang-pirang. Super. Ning kono pelem sitok. Iya. 10.000. Sitok. Anjane kene kono apa larang kok. Yang bumbun aku ngasih anak. Bayarannya akan cukup dua. Itu anu BP. Nek sing lanang kok merantau ngono wis malah. Tapi kan pengen ngetutno.
Bakul ning pasar ayo padha ae kok. Bakul buah itu. Buah itu bosok nang. Ya udan-udanan. Nilai kameran gue. Ora apa-apa sih. Kan nanti mak. Dik kae cilik ngiwangi cak ocek. Ya niki. Saiki wis mbok-mbok. Saiki wis mbok-mbok Pak M sampe diputu. Nangane dibedoni kancane angger lewat. Mbah Kong. Itu gimana? Kong. Mbah Jajan Pak. Kong. Jajan sampe. Tak dijaluki jajan. Lah aku nek Tuh. ngono piye? Arep lah pengen piye? Baik. Bayi koyo Lagi gak dioceki, Bro. Sebetulnya kayak soal apa? Bayi pae ki loro-loro. Melon, blimbing, lah blimbing sing mbok tumbas ndi? Sarapan ya? Lagi sih. Toy. Noto. Tange ki oceki. Buah. Udah lagi ora akeh ngomong sibuk sore. Sore. Sore gak gak entek. Dan iki lho, biyen rekasane ngoceki timun saking akehe yo. Biyen gue peso, saiki enek ngene iki bokot. Sek. Tuh nyambel yang dhisik ya ora brand. Heeh, nyambel piring pae kan bingan ngono kae to pemirsa. Suwi di bulan balene nek sak jam ora. Giling. Saiki apa-apa serba praktis kok. Bakung. Kong masak apa, Kong? Oh, bolanya masak apa boy? Kong mau jajanan lompong ae, Kong. Udah loro kok senengane jalan lompong terus. Aku dong jajal jangan lompong. Jangan lompong karo pedo. Senak. Oh, senak. Pak ya mau jalan lompong terus coba nek Lah gitu. ini lho jangan lompong. Lah lompong mulu akeh nang guri. Yo, nanti jangan seperti ini. Nak lonte lompong. Iwak pedo. Kerupuk. Aku mbek Pak E podo. Mangane. Campur iki. Jawa roti Mas anase meteng dhisik. Ki tak rencana ben lembut, ben lembut. Ini pesane nduk. Droleng yo. Ini tumbah begini. Tumbah. Lembutnya nih, Ngene iki Pak ya digoleki wedhus ae. Dek biyen kan sapi, diceluki sapi. Angger mulai ngetarani montore Pak E. Pakai mak emo dok ngono. Kena Sel, sapi luar kosong. lu ngerti hati sapi. Ini mau tulisan. Oh, gedang-gedang. Tapi nek wedhus kan ngarepe milih. Nek sapi kan Pilih gak apa-apa ya dipilih sing doyan ya. Jadi gak angger-angger diret lah. semangka ning kene kebeku kan. Iya, mereka teko aku pengen jajal dok main. Apa iso? Kan, ini seneng ngomah kowe rek. Tak main tak jajal ya. Oh, biyen pas kene aku nang omah
jarang jalan. Jarang. Jarang jalan. Gak usah sih Mas. Kancani aku lah, aku mulai kok aku tinggal. Rumahnya nek dodol lo sedih lu. Budal jam 09.00 mulai jam 2. Gak ngantek sore. Sampe lah aku juga. Ngapa? Ora nek nganu. Iki ning taman Mulung. Penake dodol apa iki udan-udan. Dodol ya sok ben. Ngapa dodol lah? Dodol mah. Biyen ngono saurunge anu metekan saya wangi ngadit. Saiki gak iso ngadit. Ora usah ngarit. Nek melak ngarit tak dol sih. Lah dalah sudah rampung ini pakan wedhus iki. Aku nih. Nah, ini rujakane hari ini segera berangkat kantor ki dino Jumat ya tetap nyang kantor no. Apa rujakan hari ini adalah biasa wae seperti ini. Rujakane Mbah Goang untuk mencari rezeki di hari yang kelihatannya cuacanya agak mendukung iki. Sing nganggo iki sapa? Opo kuwi? Opo kowe? Ah, iki ana semangka, ana nanas, ana melon, blimbing, kates timun lah. Cocok no tak japanane iki. Bismillahirrahmanirrahim. Tolukem tunggak lunga sengkala mingkem garangan putara lewat wong bagus golek sandang pangan ura lanang padha nyimpang ula wedok padha ndoprok sing tuku padha gemroyok. Jopat jopu semprong bolong bondo aru pinjal tumane asura ndok ompong melu wong rondo ayu padha mlayu. Pikopat kapit barang kecepet sapu perang saka itu tengah kang kawah hati hari-hari ayo padha tangi golek sandang pangan kanggo nyukupi sak bendinane apa rucake dan wedokan paling penak ayo sarapan ditukono sarapan jadi aku iki biasane lek tuku sarapan sing tuku-tuku ngono kuwi ora patek serela aku gak serela kena apa orang wareg panganane akeh yo akeh. Ini baru jam berapa? Walah, iki rada cepet iki. Jam 7. Sarapan. Ini tak syuting no. Iki anggere gembira tau turu omah iki. Wi. Apa pakan iki? Njaluk mangan sih. Jaluk mangan mulih. Iya, kan tunggu tikus malah dolan. Anggo kali rentok ae mulih ngono kali iki lumone. Ono kecapi mangan. Sok sih. Syukur nih. Kerupuk elek damis. Kerupuk enak kok. Enak. Kerupuk larang kerupuk tamiring. Ketak goreng nane. Mambu ora? Iwak sampai sampai sore kok. Gak pedes. Iwak
mau enek anu halo-halo ndek esuk. Mau meninggal. Maning di. Kene wes. Inggih ning kene. Makanan kok biasa tempat makan. Nih. Nendi. Oh, ala kene to. Oh. Dolan nek. Rene Gong. Bagong. Gong. Bermangan kok terus ngluyur nek. Wes turu kono. Nah, ning kono ae turu. Gak doyan. Mau duduk. Bobok. Iki sego pecel senenganmu. Kamu iki piro? 5.000. Piyu. Mas ceblok tempene. Larang. Biyen 3.000, saiki 5.000. Tapi untuk akeh wi. Sego pecel favorit. Mbah War wis gak dodol kok. Aku wae kok. Ngombe ning kono. Ben. Biyen langgananku Mbah War. Mangkat sekolah. Muans. Aku wae. Oh. Iki nak wis ra ado-ado. Oh. Nek ya nguting kuwi di murasa ke susu kamerane ning ngisor. Nek karo mlaku nggih dipadang musik karo namka. Kita nek kena blereng dekne anu, bleruk. Padangnya ya aja padang tenan. Nek kowe buka sarapan nang. Tak pangan kono. Enak nek dipangan kono gak nyecek. Kakean kok aku kok biasanya 3.000. Milih-milih. Sithik sam. Nek kanggo calanan. Panganan kuwi saiki. Leh. Dibolak-balik. Kadang yo sak piring. Berarti Iya entekno. minah sapa minah minti ndi. Mbah Pak. minah minti to. Pak Nanang Pramuka, Pak Anang. Lurunge kono bar jembatan. Guru pramuka kae. Bagus Anang. Ulo. Gak ini lho, jembatan Ngulung. Bar jembatan Ngulung kan enek kanan kiri dalan iki mlebu to enek lurung. Kuwi kono. Ruwame mobil-mobil pejabat tok-tok ning kono. Jabat apa wong gone kaya apa. Mari viral. Enak rasane. Kebetulan nabi. Lah aku ning Sulawesi tak pengin sego pecel wit. Ya tuku Dan kacang awal. dhewe ya, tuku kacang dhewe nyambel dhewe. Nyambel dhewe ge enek kencur. Ngono, gantine kencur apa? Pakai kentul. Gak sedap. Nyambel dhewe gak padha karo nek tuku. Agen. Tek-tek. Ya apa tuku warkop. Wis kan tek yo gak apa. Ora ape digawekno anu, Apa?
bojoku son. Wong anu pemirsa lagi ning Bojonegoro njipuk son. Tuku son anyar. Wis teko dipaketno ning Sulawesi kae. Kan bukan bantal ya ora iso muni son kanggo Apa? plastik kanggo karaokean kok. Dicupno wi iso kayake. Sare kok muati ngono kuwi yo gak iso nek karo mixer nek karo mixer gede. Misalnya itu. Son kartku cilik kalau Pak. Nganggone kuwi. Pas aku ning kono. Masuke ning kuwi. Ini soundcard toh. Heeh. Gampang. Balik. Ya sudah, sekian dulu. Terima kasih Pak pemirsa. Ini Mbak Guang mau segera berangkat ke kantor. Ini kayak jatah. Lalu nyonyai. Nunggu dan nunggu. Duwe sik Bakung. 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 Tunggu kok orang dulu. Bakung. Ini Mas Bayu ya? Apa? Terasi oh iya. Mae kan dodolan geprek ya. Ya. Ya pun cukup sekian ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.